Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ceritanya aku. Tapi ini bukan to beklet lho. Lah aku ki ceritanya arep dijak futsal karo teman-teman YouTuber Kenongerjo kabeh ki. Aku wong tuwek kok gak anu. Eh mau ikut kalah. Aku mesti ngene. Masih kuat kah kamu? Iya, syuting kok gak mau syuting kok. Seto montor lho. Yo. Tak giring karena aku iso aku latihan se. Musing sih, musing no. Musing ke. Berarti lebih suatu ini. Buka kayak ono kayak aku tetap lincah bro. Tuh, dribbling. Cara giring bola. Tuh dribbling. Kena bu. Bisa langsung cepat. Kena. Wih anggap kena bal. Oh, terus. Iya. Blok, blok. Jalan. Nangisah blok. Nangisar. Jadi bocor. Lot. Tambah kan mudun. Ayo. Gak pokoknya, yo ki karo teman-teman harus kumpul ki karek ngenteni sitoke. Masa we jere tambah Ini kok. We jere tambah jere gelandangan jare. Kamu. Masa gelandangan. Loh, dire ngono nak ngene iki brito. Kiper yo klub cakep e. Kena kiper. Aku pengen ikinya aku ya. Terus jelek aja. Kok tak lape ngene. Ya arep buat siapa nih? Arep buat siapa nendang pojok jere. Aku takut. Wes bagi. Bang, awakmu buta seperti apa, Bang? Apa blok? Aku striker, pojok. Sebagai sepak pojok kowe lho. Eksekutor maksudnya eksekutor. Orang ngomong tapi aku enggak. Ditonopi. Nek aku gak iso mlayu banter-banter soalnya bar sidro, cuman cacangku nak anu tetep tak giring. Wes ta sing sidro ya. Aku ki wis gak iso. Wes ta sing sidro ya apamu. Ngene. Lah wis sing go mlayu sikil kok. Kok masalah iki digambekan cek kletak lho. Kok iso. Jarene wis bali. Mate. Klaker. Mate wis bali. Ngelading rambang oleh bro. Permainan. Lha kuwi nek ngelading langsung yo ora oleh menceridai teman itu gak oleh. Tapi ora menceridai. Niat berarti wae arepan. Menceridai pakai bola gak apa-apa. Gak apa-apa. Ora boleh. Talok petenge ngono lho. Iso. Pokoke kowe barang talok petenge. Yo gak perlu. Wis talok ndas ra potek kope ngene. Iya bang, buat kirang banyaknya bang. Lu merah tendang aku ke lolot. Berotak, ibu aku masuk kopek panas. Ibu aku tujuan ini loh. Ibu masamu. Ibu saksi nih. Iya, tapi nampak ini tiba-tiba setekok kopek gini. Masuk ngomong. Ambilur kopek. Ya kiper ya, kiper. Mana ini ya? Kiper ya? Kiper, impron. Apa dia bener kok sedelut? Sor 10 menit ya Ben. Yo gak kuat, jatuh aja. Soalnya jelas. Iku adewe jantung ya mbledhos sing kok adewe. Rian iki lho, tenek bal golo gebak di pojokan kok. Bale nek kidul. Apake? Jenenge slambu. Slambu sak ngkap. Dikul gandulan. Dikul gandulan. Alah lah keserimpet jempolane. Limpahan. Kayak kok main pemanasan jelek, aku mungkin tidak kebanyakan gerak, aku ya kur ngoper ngono to. Nah, penalti kok aku ngoper-ngoper ngono. Iki ngomongi. Mobilan. Ayo. Carlos Jemilo wae. Carlos Jemilo Dewi. Mobilan wis ayo. Wis kan mobilan ya. Ya wis kok. Oh, ala jere motoran. Ya budal. Ya budal, bablas, bablas. Bablas. Ayo kita OTW. Tunggu nak sekolah kono ya. Oke, yo tunggu sekolah kono. Ayo ketok. Mat. Supaya bos aku bos. Abis main sak gimana? Karek ndelok kok. Lah, terpong sik on ke terpong. 6 ya. Kok semutah terpong mutah sak ikrak ya. Mutah sak ikrak. Abang. Bang, masa saya kira? Alah. Kemparannya. Ini kok semutah ya, Beto? Doyor mentah, Bang. Eh?
Masak tampah lho. Asli Pak Mulot. Lah nek wong urung-urung ditut. Tak tutno bos, tak tutno teko kalen kono lho. Lah ning ngarep ku Pak suwer aku semlayu. Punya apa kucingan? Woi. Woi golek angin segar blok, goblok malah nang kene renak angin segar. Masa gak kuat. Ya lepas kucing bareng sik ngono kalah. Maineh ta karte. Beda. Lho lagi pirang menit ta wis? Ya. Lho lagi 2 menit lho. Sak game ya yo nggih, sak sak babak. Bayo kaya ngono iki lho. Bebas. Bebas kok guyang-guyang senyum-senyum ngene. Kabarku apik. Wae suwi ya gak petok aku ya. Ya 1 tahun. Masa 1 tahun? Kok iso 1 tahun? Nah, anak-anak aku sering ketemu. Sering ketemu karena aku jarang rene. Ya karena sibuk. Sibuk apa aku? Sibuk di Notopuro. Di Dorbos kayaknya. Berapa tahun di Dorbos? Pernah enggak? Lihat konten. Aku pernah satu kali aku kesana. Ngapain kono? Mancing. Enggak, ya lihat waktu. Berarti setiap hari kamu standby di sini? Iya, kalau libur ambil cuti. Ambil cuti. Ya. Siang siang yo ning kene? Iya, di sini. Maksudnya nasi main siang? Enggak ada. Tapi standby. Ya. Menurut ceritanya lor aku suwe gak ketemu karo sapa kayak aku lari jenengmu? Hadi. Hadi. Hadi itu kalau malam, Hadi itu kalau siang. Mm-mm, kalau malam. Hani. Masa Hani? Duk. Blok. Teko iki jenenge sapa? Nak siang Hadian. Hadi. Nak malam apa Yan? Hani. Hani kok roh sering rene. Mamane jenenge sinten, Mas? Hani. Hani kan jenenge to. Iki sapa jenenge, Pak? Apa sailingmu apa? Kedoyo. Nah. Sapa, Pak? TTT. Mijitin banget. Werna. Werna. Sopo-sopo-sopo. TT to. Sopo? Lali aku. Pokoknya iki aku ndelok kontenane anu. Wonge pas mantene sopo ya? Pas mantene Dede. Mogok kalau mobile. Oh, mobile mogok, mobil. Oke, wong cilik sik paling. Ya kicrek iki. Seneng ya Dina. Iki di soteng kicrek lah terus mobilku mogok mereka dicompa iki kok ngikuti ya blok karo ngikuti sik teringat to sampai sekarang ya karena iki arep budal ngenteni mobil to terbane budal barange to ya wapas kan sing sasaran aku terus kayak kicrek yo kicrek ya iki kok pesane ngene kok wis salah. Alah lah iki opo? Alah iki malah 10 menit rong enek iki piye to? Wi piye to? To piye to? Pirang menit to ya? 10 menit. Nolor ternyata pucal memang nguras tenaga. Ora pirang giman kok rupamu wis kok tekek lho, kok pucet lho. Gak apa tau nut das. Cik pirang menit, Bu? Ini nyapa? Oke, jam. Malah kamu jen pucet atau terpong pucet lah malah mutah pindu kalau orang pucet ya kok mutah pindu ya wengnya ya bos yang kita tatut terpinggir sawah ini apa tatut aku ya remisis toh mak seruan ya wabur kok air mancur aku blow ayo aku jember aku picek aku semutah loh gak tau olahraga mungkin karena gak tau olahraga terus kue koyo ambisi aku budal mangan gak arep budal mangan marek. Wih, salahanku. Ini kan gak oleh toh. Malah bener kudu ini makan sing warek terus ngombemu sing akeh. Ben sore. Ben nyembur kipere toh. Ngono lho. Kowe penak. Kok iso ngendeng arep terus. Kok iso ngedol iso ya kuat toh. Aku lo ya ngobengi gawang. Ora gelek nyoncong kancane gak ngomong e mur kancane sing kon mancing. Ngomong yo ngomong ro ngono. Apa yo omongan karo Darpong niki lho. Darpong ternyata kursamu nebus kekuatane dadi alah-alah nyaduk bal pindho wi lho. Wis metu neh. Gegulo sitok tok. Gegulo sitok aku ping papat, Bos.
iso luwe. Terus ya diumpani terus ning njegok kok gak karena njegok kotak. Kok njegok karena itu kerja sama lah kok. Ya ora. Bal mbok uberi ae kaya gudek telek goblok men to iki. Lah piye kerja sama itu ya omper-operan ngono. Ya tapi kowe gak gelem mundur kancane keserang beran. Wis striker. Lho striker penyerang kan mundur rasane po. Apa ki hakim garis iki? Kok nang guri barang we. Soale iki ora enak offset-e ya. Ora enak offset-e. Dadine yo buktinya ya menang gol apa yang atusan oh. Lagi bar Rono gudak Rono Rono gudak Rono ngeploknya dewe kemelindu oh. Lho lah aku ya biar neng SLB sekolah luar biasa jadi nak nyadu sakar pede tapi pasti ya operan SLB bos SLB gak aku SLB itu beda beda sekolah luar biasa tapi bukan luar biasa ngawur orawi dalam hal bola luar biasa maksudnya giringnya barang ngerti diwewe tapi kapok perak itu gak lah kayak kapok gini omong ini menyehatkan olahraga okay, sing kita, menyehatkan kita jadwalkan ben minggu ben minggu terus gue dikai hukuman pong jadi ini ben gak bermalas-malasan kur ngingeti baturnya sing kalah wi ngemut apa nah sing kegulan diwedhaki api ya kudu nganggo omah nggo kepung kanji ya telepung kanji ya karena kita youtuber karena kita youtuber omah sing sitok tepung sing isih kono wi apa angus apa litap-tapan ngono ya bener masuk iso tapi lho dadi nek omah wis direncanakan kowe klepmu sapa kudu di lotre sing tuwek sing nom-nom apa aku di rolling ngono tuwek nom apik wis seru tuwek nom Tommy kan Tom. Tommy kategori apa? Wi umur sudah 5. Kuwi tuwek. Barane dolah kok. Barane dolah wis mati. Ngono lho jadi iki mau darpeng gak mampu muso Mas Nur. Mas Nur saling napas mana pas kuda. Lho, Mas Nur napas kuda 3 kali main darpeng 1 kali main wis. 2 separo wis langsung klenger kok. Lah, kowe lo 3 kali main larane wis setengah jam. Lho, kan 3 kali main ngono lho. Nek kancane iki sekali main tapi skillmu ra ter gak enak sing rekam skillmu. Ora sing rekam blas skill. Heeh. Biyoh-biyoh. Gaya udah miring. Disertai bukti harusnya. No malah. Kayak pas ngegolo gocek kamu tipu kamu kalau jadi ngeri kayak. Lah lah ngapa tuh bang? Aku nang ngegolo gaya aku aneh-aneh bos tadi bos yang nganggu ilat barang aku tak giring ini. Wah karo tau tak ini. Cacah malah gak didokumentasikan. Oke ini jadi pemain no, goblok. Malah guru lo. Kur rekam kae sapa kae? Hadi. Ngono lho. Gali kubur main iki segala anu bidang ini. Segala bidang. Surahmat iki main ya, tapi gak kiper ya dek. Kiper tapi digol terus. Barono mesti gol. Barono gak ada kecekel. Ya Sito ada yang kecekel lho. Ora iso nyamuk bal. Kulino nyamuk lemah. Kul lah kok arti pacul. Oh alah. Tapi lo kowati ribut tuh aduh. Tandane ora kena dicrek kok. Iya. Kan aku wis kena. Terus kena. Ono. Ben bisa dicrek ta kamu? Iki cacah bedo tewas kabeh. Kayak iki anggun mutah rebak lah iki sesak leser kabeh. Iki lo pindho lo malah sak leser-leser iki lo utahe. Mine bali. Mine bali. Wis. Su iki arek sing bosi ora iki? Ning dhewe tak bosi ya. Bosi. Lah dicit lo kok. Enak bakal tepo pura dikit. Ngono lho. Apa 5000 ya? Ya 5000an lagi wong sak Indonesia Raya lho. Wes ayo. Ngono lho wes ngono ae lur vlog hari ini aku yang ngikuti cacah nom kuwi mergo aku wis tuwek dhewe butuhe dijak ndek mau dijak ning WA grup iki futsal futsal waduh iki nyawaku sembungan terus ya wes aku budal ya wes ngono kayane sebenere sing ngene gas, gas. Siap keping jadi. Terus, dia tak balik tak giringnya aku beli ngono toh. Ternyata yo, alhamdulillah aku tadi wis 3 kali permainan ngono. Saya gebeng rene. Saya gebeng rene kan tukang. Gebeng lurus terus soalnya nek giringnya. Lurus banter. Karena bapak isi dia. Celeng lo. Kayak seminggu kayak. Kayak seminggu. Banter lurus terus gebeng. Ya sing ngono bro, pokoknya salam asoy, dukung terus YouTuber Kenongerjo. Salam sempak teles. Wes ngono wae ya, Kong. Wah,
Ini gayane foto wong jaman biyen lho, Pong. Kadang wong jaman biyen ngene. Gak terus ngene. Ngene. Aku yo tau aku. Tau ngono iki. Nyangklok bedil ning mahmu kae ngene terus ngene. Yo. Yo. Aku sejagap ngene. Kalonge dijuk. Yo pasti jaman-jaman dulu itu. Wis gak laku saiki, Pak. Wis gak laku foto kayak-kayak gitu gak laku itu wong biyen. Kadang ana sing gedrek ngene barang. Ngene. Loh ya, wong jaman biyen. Anu tangane jlebon sa. Ora malang kerik bareng kok. Malang kerik tapi karo miring, sikil dindek nasi se. Ngono. Wis ngono ae. Salam asoy. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.